Mas, ngerti dipancingi ra to, Mas? Lah iya. Mas. Iki lho, teke lho, kene dipancingi lho, teke. Wong yo ditepo-tepo sithik. Oh, Mas iki lho lagi entuk lho, teke lho. Mbok ganggu kok. Wah, kok ngruwet tenan lho wong siji iki aku gumen. Oh, iki bro. Kayak ini udah pengen. Ki spot favoritmu sing do mbok request spot kono alalah lho. Iwa tok. Ngono ngene. Spot lho pun iki. Lagi lho sing mancing iki lho sore ra entek. Rintip-rintip. Spot ngerti Dik. Wisata. Spot sing buat tunggu-tunggu. Sajo sih, mang mriki. Sajo setan, mang mriki pokoke. Akhirnya bersama Lambang Surajaya. Kita mau nyempet wisata, Bos. Tenang wae. Spot sangat bro. Tapi airnya belum sampai pinggir. Jadi nanti kita parkir sini aja. Ini no. Tekan awe. Lebu kanan nih. Ini bawa satu peleton, saya bawa peleton pasukan bolo. Parkir bingung kewadane engke nyolong pakku ne bar parkir rewel ae lho. Parkir golek parkir rewel. Oke, menuju spot. Kelihatannya udah banyak yang tadi parkirnya yang sudah datang dah. Kita nyari Wak Suket bro. Yang lainnya pada lari ke area Wuryantoro bagian selatan, kita ke sini saja. Nah ini kalau airnya full, spotnya nyenengke banget. Airnya full nyenengke. Nah itu loh wis nyenengke kalau suket kelepet. Alah. Iwa tak. Udah ada yang mati sana tuh. Pak suket gitu. Iwa itu ketok. Iwake do ketok. Pripun dhewe purun? Iwak suket. Sing mancing wis full. Gare milih spot bola, golek ngon peper ya iso. Nengah iso wae klampise terlalu runggut iki. Aduh yo nggih. Kayak nyemplung. Hei, lah dalan penak. Kok dhuwur malu, dalane penak ya ora? Lah kok iso golek dalan cacah.
Wong iki ora kopok-kopok banget ngono lho. Saline ning kene garing penak ya ora. Senengane blusat kene klambi. Oh, saline ning kene iki, saline ning kampus. Oh, kandhanane wah lho, kae lho. Nuruti koyo lek Wisnu kae lho, nurut. Menurut jalan yang benar ngono iki lho. Ora blusukan senengane goleke nggon sing salin penak mesa blusukane rajan. Alah menungso. Alah. Angel kandhanane wong dendeng ngene iki. Pindah, tolong pindah. Lha wale yo kok kono lho dalane penak lembes do rekoso meneh lho senengane do golek sing nggon sing rekoso. Oh, mlaku kok kono penake yo jamak kok. Do ngopo lho Janok. Oke, debet ya jombokno iki segenah ruwet niki. Blasok ketok we. Kacing dong. Asal toto. Menungso. Loko. Hei, danco lho bapak iseng ning kono lho. Danco. Dong areng lho iso nggo nek toilet iso iseng ning kene menungso. Asu beber. Oke Bolo, ini kita mancing di wisata ya Bolo. Udah teman-teman pada nyemplung. Mantan YouTuber Ruwet Herlambang dah di situ. Ini ada Ahmad Mancing Ngawur, jangan lupa like, komen, subscribe-nya. Jangan juga itu BNR Fishing yo. Tadi habis ngising. BNR ngising di sana. Oke. Jangan lupa juga like, komen, subscribe-nya ya Bolo YouTube-nya. BNR Fishing. Itu lagi bareng ngising kok sarapan ya ampun. Jangan piye lho mau mas sarapan sak ngising. Ora bareng ngising sarapan. Jan wong kok ngono. Oke, gandeng kabeh sudah Bolo. Udah pada nyemplung, buruan nyemplung. Duk, biaji dong, mobil yang ora kena. Mobil aku lho, Lek. Matahari. Dan tenan degek ngaku tenan tak ngaku sih aku. Tenang wis to, tenang Lek, Mat. Panik kowe engko. Aku entuk sik. Seblak ra kena utek mobil sak gembunge lho. Mlaku sisan. Delok kok iki. Bisa kece aku canggon ki sing kucul samono kuwi. Dogok. Wis disiki lek beni. Dampet nggonku dimplok cah. Nggonku mas kucul lah ngono kuwi. Dampet. Disik lek beni cah. Wah, kayo. Lho abanganku mau cah dicekel cah. Abang cetekan kono cah. Dampet. Wis. Ih. Semane. Abanganku dikukut lek Daniel sik cah. Ya, gan iwak-iwak tok. Duk. Alalala. Rene lek, alalala. Iki. Ojo. Bajet. Gawil tok, bajet langit tok. Lek. Yes oke. Ada iwak tok ngene iki. Ada. Iwak sing ngucul mau Bolo. Tar selamatkan. Sik. Lebokke sik. Iwake lho, tak pesen sik lho. Endi sisa ning endi? Gen panik. Sijon teko, gen panik. Krungu sarane dhewe panik iki. Ya paling lagi arep rene. Wah, kae nanti kae. Tenan po ora, Lek? Cek ora. Wis gogoy lek wong senar langsung gogoy. Ora rane bubar wis to. Wah, kayo wah semono kae nek cindol iwak tok. Wah, tang nyarian kae. Wah, yo. Nyenengke. Ya ampun, dorak pengen rene cacah kaya ngene liwake. Ya ampun. Kiwa tengah strek. Tak josin kan spot iki. Spot idaman iki lho kene iki. Sing diketakoke wong-wong wis kene iki spot idaman. Ning spillway apa pintu air ketok gede-gede. Terakhir kae libar kuwi iki terus wis arep nyangan dhewe bingung arep mancing ngerti.
Yang lalu gabruk jangan. Bar kuwi spillway tutup Pak ya. 45 liter argoreng ya wis kare Pak. Ning spillway iso gimana ya ya jenenge ya. Spillway jane tutup. Ning goreng kowe iya. Kok nek wis wong jaring wis ke atas lagi. Karena kami sih mati nyambung apa boleh? Nang tengah ki jane enek sak dodo sak weteng ngono ki enek. Ning ku tembakane ngampul 2 meter lah. Tuh, alalala, cene wae namene le lumayan. Iteng. Heeh, mbuh. Alah, malah ngantol ning tangan. Kanggo kas tangan ini ya susah sararane ora kaya mau cah. Wae lemu. Alhamdulillah. Perkara mbah. Galak-galak nek ben ning kono. Entuke ning kono. Galak. Ning kono mana? Jane kira-kira ya galak-galak ya. Gara-gara tim bongkar maju malah pacet. Lah kayak mau terus nelem terus lho, Dik. Apa ya? Takit-takit tok ora tau kena. Halo. Alah mat. Makane aja nantang ngene iki musuhmu lho, beda mat. Nantang-nantang Salim bahas ya. Udu kowe lek. Janta, Pak. Sopo iki? Kakange iki wo. Sak mene-mene lek, Mas. Mat. Alalala iwak watok mat. Mat kaya ora entuk iwak to mat. Mat piye jane mancing mat? Kowe mancing apa ngiseng to mat ning kene? Ya ampun mat. Iwak-iwak tok mat. Kandane aja cepeleke nggo cetekan BGM iki. Sekilan reneng. Alah. Alah sekilane reneng. Alah, rapate sekilan. Reneng sekilan. Tuh, alah. Iwak meneh lek mah. Tak kon udel kene male kewegahi bae itu sepeleke peh cetek. Aduh. Kayak kamu angelmu tadi juga iki. Kandhane cetek banget. Ambane sepiro? Kan cilik aja iso ngatas. Kon 12 cm aja iso. Pomse. Kono rada jero kan kene cetek, kene sukete runggut banget. Takon buka klampes ya wegah. Cuk, sorry. Manohara. Ada kakan pola ora nggo tangan utul nang kok. Legek daran. Tekelang renane. Ora nggo tangan lho. Kowe. Mini hiri. Hari oleh mati ya. Kowe kandhane ngayal lho. Alah. Iwak tok. Kan harga diri lho iki. Sing panen abang lek Beni karo Dandel karo Wisnu iki.
ana banjir gede ah. Dan aku cilik ra apa-apa, penting bahagia. Alah mangan meneh kali. Kita kan nutur kene emohnya tuturnya. Iki kene. Amat tuh ya mesake amat ratu konten. Saya macam lagi dipanam macam delok-delok mat. Oh ya padha gegeran ngono. Hah? Wis ra apa. Dipangan arek hapus iku sik sak setrekan. Olah-olah memang seretan. Iya, iya Iwak. Makasih Pak Pu ngono sik. Ah, iya. Pak Pu sapi anak Pak Pu api anaten. Apa baik hati dan tidak sombong kok ora. Kenal le, kan iki nggon Iwak tutulen. Enak to. Wis to. Manut Pak Pu wis penak-penak wis to. Lho, ora matur nuwun malah muni ngono to. Matur nuwun, makasih Pak Bu ngono untuk konten mah. Pitona. Cak ora ndi matur njaluk dikapake iki, Bang. Njaluk dikapake iki nyelelek tenan iki. Oh. Cobrate. Oke, bola mancing Cak sampai sini dulu ya, bola. Wah, ini ya spot favorit bola, spot yang para ditunggu infonya para pemancing-pancing Solo Raya ya. Ini saya sepilkan spotnya dan hasilnya. Wah, iwa dong ini. Alalala, ya ampun, iwa dong. Oke, bola. Ini hasil saya ya. Kang ini abad sanggane. Iwa tuh bola. Wisata bola wis sak dosi pun mang mriki. Sak nggon-nggon iwak. Semua bahagia bola. Bawa pasukan semua bahagia. Oke. Sampai jumpa lain waktu. Semoga kawan-kawan mancing yang mania terhibur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa esok lagi.